tumingal acambo samya medal lir kathit wileting gondo dayang gung mangun sang niti den sang sangaji micil latinya ngedaliwus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendanya mangambak boyo menika Kanjeng Ibu animbali dhateng ing putra pun Dewa Sarani keparenga daya-daya kula nyuwun dawuh Ibu. Inggih Kanjeng Ibu, kula kang putra pun Kala Durgangsa cumadhong dawuh. Nadyan kula semanten ugi kula pun Patih Kumbarayekti cumadhong dawuh. Wong tete yang Kala Ludra Manik Raja Dewaku kula Dewa Sarani. Nggih wonten dawuh. Dina iki kowe nyicila bungah ya nggih, nyicila bungah. Ing kene bakal kesempatan kang dadi sedyaning pun Ibu. Sedyaning pun Ibu kuwi ora ana liya mung kejaba mikolehke marang anakku Dewa Sarani ya kowe kuwi. Inggih. Liripun kados pundi? Dewa Sarani wonten dawuh. Ngertenono lamun to dina iki para Pandhawa munggah marang Suralaya. Menapa sambung rapetipun kaliyan gegayuhan paduka Kanjeng Ibu. Mulane Pandhawa munggah marang Suralaya Werkadara dianggep kleru. Werkadara manuh-wani gelar kawruh panunggal kuwi minangka dadi sirikaning para dewa. Werkadara gelar kawruh panunggal padha wae Werkadara arep nyembari panguwasaning dewa. Mula banjur pun Ibu matur ngersaning kukulun Bathara Guru. Tumrap marang trekae Werkadara sing sinengkuyung para Pandhawa kuwi. Mula dina iki Pandhawa ditimbali munggah marang Suralaya. Werkadara munggah ora ijen, Pandhawa liyane uga padha melu. Tegese ngamarta dina iki suwung. Mongko pun Ibu duweni gegayuhan kepiye bisane Dewa Sarani dadi ratu ning ratu sinembah para ratu sak jagat iki. Mongko kekuatan ingkang ampuh ora ana liya mung kejaba para Pandhawa 5 ning gandeng Pandhawa wektu iki lagi nampa pidana ngamarta aji godhong jati akeh wis ora duweni kekuatan apa-apa awit ditinggal para Pandhawa. Sing ning ngamarta mung para peranakan Pandhawa wae sing ora sepira kekuatane. Kok kuwi Dewa Sarani mara enggal praja ngamarta enggal dibedah wae. Oh mekaten iya. Yen praja ngamarta wis tok bedah negara liyane mung kari gampang wae Dewa Sarani. Nggih. Menawi tetela mekaten kula badhe mbudidaya ngrebat negari ngamarta saking tanganipun para peranakan Pandhawa. Yen nganti Pandhawa mati Janaka ya bakal mati. Kelungguhan lelananging jagat Janaka bakal ulun jabel tak maringake marang sira Dewa Sarani. Nggih Kanjeng Ibu. Sangat ngaturaken genging panuwun semanten anggen paduka ngrasa dhateng putra pun Dewa Sarani. Mula kang saka kuwi aja ndadak wedi kangelan. Ketapno Wadyabala tunggul Malaya wigati bedah praja ngamarta Dewa Sarani. Nggih. Ngestakaken dawuh. Kakang Kala Durgangsa ana dawuh menapa Yai Prabu? Mara enggal metu njaba. Perintahna para Wadyabala gawan saking tunggul Malaya. Kuwi gati bedah praja ngamarta. Ya, ngestake dawuh. Enjing bedah moro
Rekanira one naga madiki ani aton kakumelah wisan yohanam pekise manao marang resang bayu ana pawongan cendhek cilik wah brengose sekepo sisih lintir sambir ke kuping wedyan brengose serapan pundake malang yadane melang-melang. Oh, hei, marang aku. Kowe nyawang aku sajak kaya ora seneng. Kowe sapa? Balik wedyan. Eneng lindu. Marang aku. Sopo kang dadi percekamu lan ngendi dangkamu? Yan, dalan rupak lunga kedhisikan. Wadya saking Tunggul Malaya. Kekesete Gustiku Prabu Dewa Serani. Pangkatku Temenggung, arenku Temenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi, ya. Kowe sapa? Satriya Lisan Pura Setyaki Haran Setyaki. Iya. Pendirangan mripatmu arep menyang endi? Sumingkira, mir. Bakal tak gawe liwat. Yang sing liwat wong siji, mung gawe wong lima tak lilangi. Ning gandeng luwih saka 100 dasare nggawa gaman sujana rasane atiku. Lakumu sak wadyabala mula becik bali wae. Yan balekke dutane ratu. Arep dutane Jagabaya kuwi kudu bali. Bacut bali. Bacut bali. Bacut. Kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene. Ligondang kanjeng langit tawat-tawat kapot.
Mergintanging sang mawen tandur. Kowe mau muni piye? Balen ngono. Kene lho, muni sing cedhakku pengin iki. Aku tak pengin krungu kowe mau muni apa? Kowe kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene. Kowe ya iki kok ninggalke. Iya, wah. Sajae kaya mentas meguru anyar kowe. Kowe durung tau krungu kondange Prawira Sadi. Tau tate bedah kutha Boyong Putri. Arekmu diapurmu sepira banggane yen arep nyoba maraca banget. Remet ati kelaring ate pengen padhan ati.
bojone. Ngendhat. Ora. Salah menapa Kakak Toni? Antaran dausa ya bakti oleno praktek bos. Rama
indriya amon-amon dereng kumambang maletik mansol mundur aja ngaling-alingi panduluku para putra Praja Ngamarta pranakan Pendha Majorene iki pepatih sing tunggul Malaya sing bakal ngarampungi perkara iki rembet dadi klaring epek mbok dadi mufakat Parikata sing gatut kanca kingan sawai manungsa ireng geseng diadani sakti bok ambane sawai Gatotkaca lho Gatotkaca iya Batik Patih Bramangkara saka ing tunggul Malaya ayo aja dapurmu sing maju Pendha kon maju rene iki Patih Tunggul Malaya taun tatim bedah kutha Bayam Putri arepmu dapurmu sepiro den wong has oh ati Terus pundi Ibu? Ape. Kenapa nih sing Madya Tunggul Malaya kados babatan pacing. Pancen ora ana sing bisa sinangga enteng. Kowe maju Dewa Sarani, nyuwun pangapunten Ibu. Menawi kula ingkang magut ing ayuda mboten wurunga kula namung badhe kewirangan. Kowe maju ora dhewe. Liripun. Pun Ibu bakal mimba jemparing tamakno kabeh para putra Pendhawa. Nggih, sedika Ibu.
Lah iki mesti ngertos. Lah wong paduka Jempare kok iso kandha dhewe iki ya. Oh, batur aku lali. Aku lali nek jek Jempare. Kados pundi, Bu? Ing kene para peranakan Pandhara ana sing bisa mapaki inggih. Mong kali ngenteni patine para Pandhawa wae. Puntadewa mati Praja Ngamarta ngganana. Lho iki sendika Ibu.